Para pamirsa ingkang kinasih, kula Katarina Pujining Tias Sri Muryati saking GKJ Yeremia Depok, Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedar dinten Jemuah Surya kaping 28 November taun 2019 Minggu Kristus Ratuning Jagat. Kaserat dening Bapak Pandhita Oktavianus Heri Prasetyo Nugroho saking Purwaning dumadi 6 ayat 1 ngantos dumugi 10, Jabur 121, Ibrani 11 ayat 1 ngantos dumugi 7, pamaosing kitab suci saking Jabur 121 ayat 6 kanthi jejer ganjaran. Sepisan malih jejeripun ganjaran. Jabur 121 ayat 6 mekaten suraosipun. Yerusalem padha suwana tentrem rahayu, sakaing wong kang tresna marang kowe ginanjara kasantosan. Para pamirsa ingkang kinasih, waosan kita menika minangka kidung jiarahipun umat Israel. Para talering Israel remen menawi sami lumebet dhateng Yerusalem, awit tiang-tiang kala wau badhe sowan sesarengan ing ngarsanipun Gusti ing padalemaning Gusti. Ing Yerusalem ugi madeg kratoning Sang Prabu Daud saha madeg bale pangadilan. Yerusalem dados kitha ingkang saestu dipuntresnani dening umat Israel, awit ing ngriku mijil raos patunggilaning umat, pangibadah dumateng Gusti, pangayomaning para manggalaning praja saha jejeking kaadilan. Ingkang elok malih, saben tiyang ingkang gadhahi raos tresna saha ndedonga murih Yerusalem kaparingan santosa. Mendah elokipun menawi kawontenanipun Yerusalem berkahi para tiyang kathah. Tegesipun lumantar Yerusalem Gusti paring ganjaran dhateng pra tiyang kathah. Kados pundi kawontenaning griya kita? Menapa kawontenaning griya kita kados dene Yerusalem ingkang kebak ing katresnan? Cariyos bab Yerusalem kala wau saged dados inspirasi kangge griya kita. Mindah nia menawi griya kita ugi kebak ing katresnan, pangibadah, pasedherekan, pangayoman saha keadilan. Menawi mekaten, kathah sederek panggi tepalih saha tiyang sanes ingkang remen menawi rawuh ing griya kita. Ingkang nengsemaken malih berkahipun Gusti ugi sumrambah dhateng para tiyang ingkang ndongaaken griya lan brayat kita. Puji Gusti, menawi brayat kita saged mujudaken katresnan, pangibadah, patunggilan, pangayoman saha kaadilan. Puji Gusti, menawi Gusti mbabar berkah dhateng brayat kita. Lan puji Gusti, menawi kasantosan saking Gusti sumrambah dhateng para tiyang ingkang kesengsem dhateng griya kita lan brayat kita saha ndongaaken griya lan brayat kita. Sumangga kita sami mujudaken brayat ingkang nengsemaken sesami. Gusti berkahi. Amin. Para pamirsa ingkang kinasih, mekaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami ndedonga sesarengan. Duh Gusti,
nyuwun berkah paduka supados kawula saged mujudaken brayat ingkang nengsemaken penggalih paduka saha brayat ingkang nengsemaken sesami. Wonten ing ngarsa paduka Gusti Yesus kawula aturaken pandonga kawula. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan Sabda Windar Sinode GKJ dinten menika ngantos pinanggih ing program saklajengipun. Sampun kesupen Bapak Ibu kula aturi like saha subscribe. Sumangga renungan Sabda Winedhar menika kula aturi nyebaraken utawi ngintonaken dumateng sederek-sederek sanesipun. Gusti Yesus berkahi. Matur nuwun.